Duh. Ah. Duh, piye to iki? Lek dorong, Lek, dorong, Lek. Sedar, dorong wedar. Yo. Ini mobil yang dulu mater di blok 15, Lur. Nek. Bro, kita ngetir di areal, Bro. Jalannya penak, Bro, ngetir. Sak-sak Mas. Atas kabeh kuwi. Enek traktor. Golek dalan iki lho. Sing enak endi sing arep diliwati engko lek dir kok jero. Ya wis. Duh. Kuatnah iki kok. Bekasku mau iki, Dot. Iya. Wani pola po etane. Etane apa, Dik? Atas kabeh sane. Enggak sampean kuwi juga rada ngulon. Iki mau bekasku juga iki. Iya, tapi nebak ngono kuwi sampean mau. Iya. Segene pres bae dar ya. Hah? Segene pres ya. Yo. Kono longgar ya ruwene. Aturan. Masih harus bisik kuwi. Ayo. Kelakon, Bro, telu kancing.
Selesai lur. Nunggu traktor bosku. Foto iki lho. Ngisi traktor bos. Muatan telu kancing bos. Hasil kita hari ini bos. Aduh. Aduh piye iki? Lek dorong lek. Sedar, didorong wedar. Sekian. Ya Allah. Alhamdulillah bos, aman. Pulang. Ngaki. Ya bos, kuline bos. Panenan pirang dina lur? 2 hari mas. Oh 2 hari. Ya ini Woi. tenaga senior ini Oh mas. senior. Oke. Oke, senior untuk ya. Kayak campur aduk. Senior. Ede. Panenan 3 hari mas ya. 3 hari mati pagi mas. Oke. Besok manen ngendi mas? Belai mas. Sebelah ya. Orang kak mas. Oh iya.